Saiki kowe arep bangga piye kowe? Saiki kowe arep nganggo pawadan apa? Arep nganggo dasar apa ngemutan sang ngapusi karo Jaladara? Inggih. Inggih kula nyuwun pangapunten mung nyatanipun kula ugi mboten mangertos lamanipun dumados wonten ing Jawi wa. Kula namung matur menapa wontenipun. Nalika Satama tekan kene aku isih gawang-gawang Satama tatu arang kranjang arep tak takoni Satama kowe kena ngapa? Tumuli Satama tok keprok sirahe nganti tekaning pati iki mergane ming aja nganti Satama iki jujur karo aku. Ora ngono to? Ah ngono to? Iki piye? Kowe saiki arep bangga piye? Yang kula aturi emot meneng. Bayi ngerti apa? Kula aturi emot wae. Setyaki bapakmu wedi karo aku. Kok kowe ngelek karo aku njaluk tak keprok ndasmu piye? Inggih nyuwun pangapunten. Aku mengarep ujar-ujari menungso sing kurang tata. Kali kanggo buket keket. Butek pernane abang nalika semana jebol pintremune Bratayuda wis dadi, Bratayuda wis rampung. Ning kowe pendak tak takoni kowe gawe pawadan Bratayuda urung dadi, mergane Baladewa aja nganti munggah ana ing pabaratan. Ya ora? Ya ora. Inggih kula nyuwun pangapunten. Oh, piye? Kula nyuwun pangapunten. Pangapura piye? Kula lepat kula nyuwun pangapunten. Aku arep ngopeni menungso sing cangkeme kaya asu iki. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Wong ayo mono marang praja ing Astina sak isine. Kula Atmajaku bocah bagus parikesit. Padha prayoga nanggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu Yonggir. Kaluhuran sabda pangandika Paduka Kanjeng Ibu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun paripurna. Ibu kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Ibu. Iya kula ndak tampa ora liwat pangestuning pun Ibu tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Danurwendra prayoga nanggon mung ngadhep ana ngarsaku ya Danurwendra. Nggih Kanjeng Bibi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Danurwendra. Keparang kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Bibi utari sembah kula. Ndak tampa ora liwat pangestu kowe tampanana Danurwendra. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Bibi. Apa dene sira Jaya Sanga prayoga nunggon mung ngadhep ning ngarsaku Jaya Sanga. Nggih Gusti Ayu. Sampun boten kirang prayogi ngabdi pun Jaya Sanga ngabiyantara ngersa Paduka wonten ing Datriya Negaring Astina. Namung parenga ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ing Rai Kunjung Ngersa Paduka Gusti Ayu Dewi Utari. Iya Jaya Sanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Jayasena prayoga nunggun mung ngadhep ana ing ngarsaku Yonggir. Yo. Utari ibuku kaya wis ora kurang prayoga prataku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Astina. Iya kula Jayasena ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Dak gegem dadiake jimat. Apa dene Jaya Sumpena prayoga nanggon mung ngadhep ngarsaning pun Ibu Yonggir. Lho nggih Kanjeng Ibu sampun boten kirang prayogi. Anggenipun ingkang putra pun Jaya Sumpena ngabiyantara ngersa Paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina. Jaya Sumpena ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lho pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Anak-anakku kabeh
Adi-adiku kabeh ingkang padha sebana ing jroning Datulaya negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing negara Ngastina jumbuh kelawan apa ing ndak ngendikake yen to dina samengko pun ibu kepengin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebu atmajaku parikesit uga wis katon sowan mula Danurwendra Jayasanga apa dene Jaya Sumpena pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen ya senadyan abot kewajiban ingkang ndak sanggul sakunduring pepundhen Pandhawa mapan ing tepet suci manjing ana ing alam pamancat pun ibu binasran negara Ngastina sakukupane mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambiyantu ning anak-anakku kabeh tangeh pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepira gedhening rasa matur nuwun pun ibu kelawan atmajaku. Ternyatane isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman negara Ngastina kula Danurwendra Jayasena apa dene Jaya Sumpena. Nggih, Bibi. Dereng menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono crak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa sampun dipun paringaken dhateng tiyang sepuh. Menawi sak mangke para putra mboten saged anjaki dhateng katentreman tuwin juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi, menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwendra miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Ibu, menapa sampun paduka dawuhaken sayektos menika ngrentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya. Anggenipun ngrumaosi bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun para pepundhen Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah anjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Ya Jaya Sumpena ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jayasanga lan Danurwendra. Ya mung sagedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sangyaning maputra wayah negara Ngastina kawruhana yonggir saksedaning para Pandhawa Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon mongko sawijining negara kudu ana Nalendra ingkang minangka sesembahaning para kawula lan kudu ana Nalendra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan negara yeneng pundhak ing ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana Nalendra ingkang bisa ngesuhi marang para kawula kang wurung. Kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya merga ora ana Nalendra ingkang mranata marang tata kaprajan negara Ngastina. Mula sumurupa nggih atmajaku kabeh dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu Nalendra Indrawati sadurunge kundur marang kasedan jati tau tate paring dawuh kelawan ibumu Utari wondene sadurunge pun ibu nglairake apa keganti ngendikaning yangmu Indrawati mula padha satata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap ngono bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggih. Hanjrah ingkang puspita rum asiring samirana mrih sekar kadung
maweh laras renaning driya kula patmajaku kabeh mara gage midhanget napa kang dadi dawuhing pun ibu duk nalika aku nampa dawuh pangandikaning Eyang Ndrawati sadurunge surut ana ing kasedan jati nasran negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawuh timbaning eyangmu banjur sapa besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi nalindra ana ing praja Ngastina cetha pangandikaning Eyang Ndrawati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen ta ingkang kuwat lungguh dampar keprabaning Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung Turas Wirata sartaning turun Ngamarta mongko ya nggir turun Wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atuh Raden Abimanyu ingkang wis nyuwarga mongko nalika semana perang gedhe Bratayuda pun ibu mbobot ya kuwi kadangmu parikesit mula ora neh yen to bareng ndak petung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning negara Ngastina iki mung marang parikesit ewa semono ewa kaya pun ibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane Turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kaya ta Jayasena Jaya Sumpena sartaning Dwara kuwi uga Turas Pandhawa mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyangmu ya kuwi Ndrawati upama ta ana ganjelaning rasa ing mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen ta ana ora sarujuk ing para wayah Pandhawa para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembuk kanthi becik nggih Jayasena, Jaya Sumpena lan Danurwinda. Ya ngapunten. Nuwun amin pasang kaliman kabeh. Tinebena iki lho dene dumawahing Kawang Tuwang. Nuwun sewu Bibi. Janyatanipun panguwaos negari Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi. Monggo nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan Purbawasisa tumraping negari Ngastina. Kados menapa la ing jagat menawi kula wantun amrangga dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi. Mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang Ndrawati, Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna. Ingkang putra pun Danurwinda namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Nggih, semanten ugi kula Gusti Ayu. Gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Sawarga Prabu Kresna. Ing abdipun Jayasena namung ndederek kersa paduka. Jayasena kepiye? Wah, ora duwe rasa cecek ing atiku kepengin ngempek kamukten negara Ngastina. Aku ngrumangsani kahananku. Aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara tak pasrahke karo Babu Utari mangsa bara nggone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni merga yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewaleri eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung yen ana apa-apa kang tumanduk marang praja Ngastina. Semanten ugi kula Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu. Mangsa borong sumangga keparang paduka namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang
putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo, tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit wonten paring adawu Kanjeng Ibu. Mesti wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun Ibu. Mara gage matur nggir. Ana welinging wong tuamu, eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap Parikesit. Kepiye monggo rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalendra? Apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun Ibu Parikesit? Nunamit pasan kalimang tabi tinebine kula dene dumawahing tawang towang Kanjeng Ibu. Mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang paduka dawuhaken sakmangke dereng saged kula petang. Jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sakmangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggih teka aturmu kaya mangkono, Ibu? Ing atasipun kula menika putra paduka. Kula menika jejering satriyaning Praja Ngastina dinten sakmangke boten kanyana-nyana. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumpenan ingkang putra nyumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan pusaka menika kaaturaken wujudipun Pangakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Petruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kala wau tumunten manah kula mboten jenak, manah kula mboten sekeca anggenipun mapan wonten negari Ngastina. Saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula pewujudan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau, Ibu. Menggah kepareng wambah barana lajeng menapa ta werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken. Parikesit kula wonten maring adawu. Ya mongpun Ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Windarawati. Sapa wae ingkang bakal dadi nalendra ing negara Ngastina ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani. Wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani ya nggir kuwi pusakane eyangmu ora giling Pandhawa ya kuwi eyangmu Raden Sadewa. Nanging tekan seprene mbuh menyang endi dununging kala misani. Dene sira kulup nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para Panakawan. Ya mung ngerti ya Parikesit wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Petruk lan Bagong. Kula yen to sira atmajaku Parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misani luwih-luwih bisa srawung kalawan Panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Petruk Bagong. Ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makuthaning bangsa ing Ngastina. Mula kula perkara iki bener becik lamun ciraturake marang pun Ibu. Ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kula. Lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani. Sartane srawung ana Panakawan papat ingkang biyen minangka pamomonging eyangmu para Pandhawa nggih Parikesit. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakenawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang Katri gumulung. Katri gumulung mangrembak ing wadya. Kurda guru reka kiri-kiri ronanggono magawe gelar
riwusnya nampi dawuh saking ngebu dian pari kesit madhep mantep ing cipta arsa nilar negari Ngastina ngupaya keris kala wisani nalika semanten nembe badhe jemangkah sang paripurna dumadak geger madaning pasewakan negari Ngastina apa to kang dadi darunane ora ana macan saka rangke gajah medha saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan sang negaring Pringgondani abdining Sang Prabu Wesi Aji wonten Alindra gagah pideksa ingkang wantun drajat minggah tatulaya karya cingak kang samya mulat mangron baing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir menehi dalan Sinong wati Sinong wati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut ambrakanggem Bawito dencengan Jaya Sanga ora kanthi kanyono-nyono durung bayar anakku parikesit ngendikane apa kang dadi dawuhku iki ana babak anglayoni jujul lan usulyana sawijining nalindra nitik saka glagat lan pasemone iki saka tratah sabran priye kasinggihan ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan wah kaki timbalono utari ibuku yen pancen niyate becik nglengguwana bawa laksana minangka dadi makuthaning bangsa Ngastina. Nah yen pancen bakal bebudhek banyu bening kahanan negara Ngastina, aja melu-melu. Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki. Iya Jayasena. Prayoga non dhisik ya nggih. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Kisana sampun kinten kula tumambuh saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana mugi keparenga mbabarana tuwin paring pangandikan kula sampun dangu dhateng jengandika Kisana menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Arcaka blah iblis anak padha jek-jekan harja manik sejati ning alam jagat kang tinudik nuwun sewu dangu kula mboten mundhaken ngersa paduka kula nuwun sewu nalindranipun nembe tindak dhateng pundi kok ingkang lenggah namung prameswari Kisana kula menika Dewi Utari kula sanes nalindra tuwin sanes prameswari nanging kula ingkang pinasran negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Menawi ngaten negari Ngastina menika tasih kumplang
Inggih tasih komplang. Alah dalah. Mugi paduka ngawuni ani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Sela Mirah. Sela Mirah. Nggih, mirah sanget. Inggih. Ingkang sudi mestani dhateng kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan makaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina mriki kula badhe nyuwun priksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari. Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Dewi Utari. Alah dalam lah ingatan leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kaliyan Dewi Utari. Wiwit saking negari Sela Mirah kula dumugi mriki pangajap saged aben ajeng kaliyan Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wolah. Lha nuwun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten menapa mboten eman-eman. Ing atasipun gadhahi garwa ayunipun kados mekaten kok mati nom. Menika ora eman-eman. Panjenengan dados mongko duwe anak. Menika tegesipun akhiripun gesang wonten ing Madyapada menika najan wis diati-ati. Le mlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng rondo menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih. Jayasena. Nggih. Ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu Menak Kedali Seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing perang ageng Bratayuda minangka kusumaning bangsa mbelani dhateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula nggih bojo kaya ngeten iki eman-eman. Harpa mati wonten ing pabaratan mati pripun carane ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Walah, jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kodrat ingkang sampun kados mekaten. Iki mboten kados menapa. Waton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih Kisanak. Nuwun sewu ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika. Inggih kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, bagus ora jamak. Ingkang wonten wingking piyambak menika Wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, edian. Aku ki nang negaraku rumangsa bagus dhewe marang nang kene kok nomor keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem-tajem apik-apik bagus-bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Suwargi naminipun Raden Jayasena. Raden Jayasena. Ya arep apa? Mboten napa-napa namung tanglet kok. Namung tanglet kemawon Raden. Wah, tak kira ana perlu karo Jayasena. Jeneng perlu karo aku aja nang kene metu njaba golek papan sing jembar. Lah tenan to. Wah. Ning takon jenenge kok malah darani nantang. Wah, kaki matur wigatine apa? Prabu Menak Kedali Seta. Gusti Ayu. Awon tanpa manih kula menika dipun utus pepundhen kula nalindring pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu. Lha ingkang saking menika wonten sukalelaning penggalih kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sak mangke kula aturi nyurasa isining nawala menika kala wau. Sanak Lan kula muja atur boten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula boten ngertos isining nawala. Lha dinten sak mangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu Utari.
Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngake nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriga mulung ing sinurasa isining tulis dening Sang Dewi Utari nalika semanten urut sawiji-wiji ngantos purnaning Nawala kagiat druning driya Sang Dewi Utari Nawala den remet nalika semanten mautama dasmananing driya Danurwendra wonten maring adhawuh Prabu Wesiaji saka ing pringgondani utusan Nalendra Prabu Menak kedali seta isining Nawala ndya mbedah negara ing Ngastina nelukake kabeh satriya Ngastina sarta bakal mblengket negara Ngastina Danurwendra weladalah Prabu Menak kedali seta wonten dawuh panjenengan sinten tepungake wae iki putra Raden Samba wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwendra Raden Danurwendra dasar kepara nyata ing minangka dituwakake kadang-kadangku ing mapanane negara Ngastina aku pinacaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengareping para wayah Ngastina lah kok dadi cumalana isining Nawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to ratu Gustimu Prabu Wesiaji bakal mbedah negara Ngastina. Lho. Gusti kula Prabu Wesiaji badhe mbedah negari Ngastina dasar kepara nyata. Mula kang sangka kuwi kowe baliya. Kowe baliya matura marang ratu Gustimu sing jeneng Wesiaji. Apa ini dadi kekarepaning ratu Gustimu ing pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayahing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana negara Ngastina kene Prabu Menak kedali seta. Waladang. Menawi kula wangsul katebian. Menawi kula wangsul samangke betaken wekdal ingkang dangu margi pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sakmangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedah dening ratu Gusti kula Prabu Wesiaji. Kula boten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesiaji, malah sakmangke kula ingkang madhep minangka dadi pengawakipun Prabu Wesiaji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina. Kula ingkang sagah bedah negari Ngastina. Menak kedali seta wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu Menak kedali seta. Danurwendra ingkang bakal ngajangi ora ning kene papan mung teter kadigdayane yo menyang jaba alun-alun negara Ngastina jembar. Diteter kadigdayane kowe apa aku sing tekaning pati? Walah. Gedhemu cilik dhuwurmu cendhek. Aja ming kowe Danurwendra krubuten sak sedulurmu aku ora bakal loncat ora minggat tak geteng sirahmu metu coba Aja padha kaget Yonggir putra wayahku. Lamun sejatine ana tetembungan yen kanugrahan bakal cepak, pacobane ya mesti bakal nusul. Mula apa kang ndak ngendikake jroning pasewakan lamun negara Ngastina bakal misuda kelawan parikesit. Nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayane jujul lan usuli. Soaning Nalendra Prabu Menak kedali seta pengawak ratu ing pringgondani ingkang bakal gawe geger negara Ngastina. Mangsa para nganggonmu anambak lakuning mungsuh. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi. Lho ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari. Wah yo Utari ibuku aku ngestake dawuh. Aku ingkang bakal mandhegane putu-putu kabeh.
nambak laku ning prajurit saka Pringgondani. Beli Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumerna Sumantrugi. Kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit Pringgondani. Parikese kula lakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadang dene sira kulup sawetara manjing jroning kedaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina. Lho nggih ngestakaken dawuh. Ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar sing baku tentrem luwih dhisik ya nggir. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula canggi nggo jimat. Danurwendra kula wonten timbalan budalna kang padha seba kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko pun ibu manjing kedaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula. Purna gatining maranggilan nalika semanten teng Sangya Para putra wayah ingkang samya mangarsama dene Sang Dewi Tari lumebet saklebeting kedaton kadhiraken ingkang putra nggih Sang Parikesit katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sang Dewi Tari wau. Datu niring ulun purba trisang morbeng rat ing sahanane ingkang Iwan kanang sihing tasih mawe buka sawegung sagung mring telan Iwan kanang mamujeng ngori jenayake ngret jagat pati wonten timbalan sinuwun prayoga nunggun ngadhem ngarsaning ingsun jeneng ingsun dangu marang sowaning kadangku Yai Sri Tanjung. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat kula mboten wantun sumalana amunggel ingkang samya pangandikan langkung-langkung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Wersiaji. Yo pati Yai Sri Tanjung dawuh apa Kakang Wersiaji wiwit sira ndak kanthi prapting negara ing Pringgondani sinenggake ngaluhur minangka dadi kadang tarunaning pun kakak wektu dina iki bakal ndak jarwani apa ta wigatine dina sira si adi tak caketake nggone sowan gawe kecut kang dadi atiku Kakang tumuli paring dawuh ana wigati apa kepareng aku cumadung dawuh Sri Tanjung
ana dawuh apa? Saksuwene aku lenggah dampar negara ing Pringgondani, pangrasaku ora jenak lan ora kepenak. Sabab aku lungguh negara ing Pringgondani tinutrakake dening Kanjeng Rama Sawarga, ya kuwi Raden Brajamusti. Monggo ujaring para sepuh, para kaki-kaki nyebutake yen to sedane wong tuaku merga dipateni kang aran Raden Gatotkaca, mongko alok ing akeh Raden Gatotkaca wis mati jroning Bratayuda Jaya Pinangun. Nanging pangrasaku ora lega. Wesi aji ora bakal tentrem urip ana ing Kalampadhak, ora bakal tentrem nggo dampar negara ing Pringgondani yen to aku ora ngudi tuwa males swara wirang sedane wong tuaku. Mula pancen tak jangkah aku utusan kelawan Yai Prabu Menak Kedaliseta ing wigati ora ana iki kejaba mung ngaturake nawala katur marang Dewi Utari nglenggahna negara Ngastina. Yen senadyan Ngastina kumplang ora ana Nalendra, tumeka dina iki durung ana ingkang kapacak bakal gumanti keprabaning Sang Prabu Kalimataya Sawarga. Nanging gandengken duweni Purbawasisa kuwi Dewi Utari, mula nawala tak aturake marang Dewi Utari dene wigatine isining nawala ing diaturake Menak Kedaliseta marang kersaning Dewi Utari. Tanana liya Mujaba Prabu Wesiaji kepengin bedah negara Ngastina kanthi cara ingkang mengkono mau bakal dadi murinaning para putra wayahing Pandhawa. Yen para putra wayahing Pandhawa ora trima lawan nawala ingkang diaturake marang Dewi Wesiaji saguh ndepani ana ing peperangan. Najan paribasan rembuk disawurke putung dibandhemke luwung baya prapting antaka yen ora iso gawe sono males marang wiranging Kanjeng Rama Brajamusti. Tobat. Monggo nyatane ingkang dijangkati ning Kakang Wesiaji ya kuwi Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca wis ora ana lah kok dadi isih murub makantar-kantar penggaling Kakang Prabu Wesiaji kene bakal ngudi tuwuh males lara wirang marang para Pandhawa. Ternyatane para Pandhawa ya wis ora ana. Putra-putrane ya wis padha kapuping Rana Madyalaga ning perang Bratayuda Jaya Pinangun. Sabanjure ingkang diparengake niate piye? Yen Gatotkaca ora ana, turasing Gatotkaca kudu tumpes kelor Sri Tanjung. Cemangkah anggro sesumbar lindhu gunjing kumalutuk kuntur ketup lumembak penyokang kumambang. Dereng antara damang sama Mimbal Wacana kasaru prabdanipun Sang Prabu Menak Kedaliseta ingkang gupa karo Kagat Sanata Prabu Wesiaji kula ingkang sowan sinuwun. Mangyat Kurda Sroma Bangga wakut gati nyoma wukyat ira wangun Menak Kedaliseta iku ingkang sowan sinuwun utusan paduka ing abdipun Menak Kedaliseta piye kabare nawala miwis aturake marang wong Ngastina apa durung sawetawis sampun dipun tampi dening Dewi Utari minangka dados tuangganipun tiang-tiang Ngastina lan sampun sinurasa dening Sang Dewi Utari. Tumunten sak mangke dipun wadulaken dhateng putra wayahipun para Pandhawa. Sak mangke tiang-tiang sedaya sampun samapta ing gati sawiga ing dherek nampi dhateng rawuhipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Sang Nata Prabu Wesiaji diwaji adalah pancen kuwi sing tak jarak. Pate wonten dawuh krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Pilyana wadyabala sing gamben-gamben aja nganti dadi wiranging Prabu Wesiaji. Lha iki banjir getih Ngastina. Lha nggih ngestakaken dawuh dadekke Karang Abang nyuwun pamit margal pasilan sinuwun.
Kanjeng. Nuwun sewu Kakang sing gedhe pangapura yen aku nyandhet marang tindaking Kakang Siaji. Nuwunmu bakal mangsah yuda ning negara Astina iki yen diparengake aku tak nderek lho. Kowe wong wadon mengko mundhak kasempyok ing Aradan. Aku ora bakal ngiklasake ento kowe cilik tatu gedhe eneng apa-apa ing manduk marang awakmu. Yen to Kakang ora ngambil lawan aku iki mengko sisip sembire kurang-kurang bejane Kakang bakal kapuping rono Madyalaga. Monggo aku duwe daya kekuatan kinarya daya timbul kekuatan ing Kakang Siaji. Daya timbul kekuatan piye? Ngerti yen to aku duwe wujuding banyu penguripan ingkang mapan ana ing telenging Gendhaga. Wondene banyu penguripan kuwi ora kejaba amung. Yen to Kakang kapuping rono Madyalaga mati, monggo durung winanci. Katetesi nganggo daya kekuatan ing banyu penguripan mau bisa waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Tegese Kakang bakal urip meneh Kakang. Lho, tenan apa piye? Iya Kakang. Wah, sering Tanjung, sering Haji. Kaya mlaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang trawangan. Rasaku nggonku bakal malesu dituwa lara wiranging wong tuaku. Mangkat perang ning Ngastina, nadyan peteng jagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung ora wurung aku tekan Ngastina bakal tekan ing pati nanging bareng sira matur ing kaya mangkono mau. Biar atiku kaya sumurup srating Sang Hyang Pratangga pati. Cetha nyawang gelaring jagat lawane seming rembulan. Ora usah Kakang pangandikan, ayo Kakang digelak lakune Prapta Negara Astina. Ayo, kowe aja jatuh karo aku Sri Tanjung. Mula sopolo mandekata lawan pindhi poksur tambur yang suling pepandhen taludat Wadyabala pringgondani wonten timbalaning ngadawu Gusti Patih wonten timbalaning ngadawu Gusti Patih ngawi sangganing para Wadyabala wonten timbalan ngadawu Gusti Patih menawi timbalan ngawini maning ngawini mlamatnya kabeh ora tak wiji mbaka siji wis pantuk kepuntoning tekad Gustimu Sang Prabu Siaji gore bakal ngluruk perang ana Ngastina saora-orane bisa bedah negara Ngastina ditadekke siji karo Pringgondani. Mula jombok kendhani nggonmu dandan nangih palah kepara kenceng ana. Non. Tinggalen kulawargamu niate mung siji bebela marang Gustimu Prabu Siaji. Mula jroning pangkat budal marang negara Ngastina aja nganti mbok weli oncating nyawa. Kabeh mengko upama dadi banten ikhlasna milani marang Gustimu Prabu Siaji. Non ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun Wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor cala lintang tumulya mangkat dina iki. Mriki ngestaken dawuh nyuwun pamit tambahi pangestu. Aja nganti kaya bocah cilik Patih Kunjara ingkang bakal dadi wedananing laku niki ngestaken dawuh Gusti Patih.
lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelari rawang walah no wis samapta ing gati sawiking diri dasar para nyata rantak-rantak lakuning Prawadyabala jujur saka negara Pringgodani adining Sang Prabu Siaji dina samengko Ngastina bakal tak bedah tak dadekke siji karo negara Pringgodani sapa kowe aja mati tanpa aran takon garwaku satria ing garba ruji satria ing garba ruji Raden Jayasanga ya Raden Sanga kowe dian menangan kowe Raden Sanga balik kowe sapa tumenggung Sumbang Surajigja ya ayo endi wong Astina kon ngrubut tumenggung Sumbang Surajigja lawan tak bondo tangan tak krincung sikile negara ora duwe nalendra ringkih kekuatane luwung kok wenehke marang Sang Prabu Siaji malah bakal tumata kahanan negara ing Astina rasa ndadakake yang gunung tanpa gunung ayo cangkingen sirahe Jayasanga ya Raden Sanga lakon ngukup negara Ngastina piye cangkingen sirahe Raden Jayasanga lakon ngukup negara Ngastina tebak jadamu tinjung akhirat nyawamu maju glethuk dasmu rondo bojomu selawase urip kepala kula Mbah sama-sama naminipun Jayasanga niku sinten Mbah mula wene arep maju ki takon aku ki guru sejarah dadi silsilahe sapa ki aku ngerti kowe ngerti ora Jayasanga ya apa Jayasanga menika satriya Ngastina, satriya garba ruji. Pak anake sapa? Kula mboten ngertos. Kuwi anake Sencaki. Lho. Kuwi anake Raden Sencaki. Kowe ora ngerti, kowe urung lair. Nggih. Jayasanga ki umur 13 taun melu perang Bratayuda, kae panganane ndas wong. Ngaten. Domongi mulane kowe wani karo Jayasanga ki padha karo cecak nguntal cagak. Cebol gayuh wulan. Wutang ngitung lintang. Tange kelakone cepak wurunge. Sing perang kula kok sing menggeh-menggeh sampeyan. Gundulmu atos kuwi. Ana wis tuwa e. Merangke wayang teluwe rasane kaya mlayu. 30 kilo. Mundur ana. Nggih. Kula nyaut tombak nika nyaut gada. Aku ora takon. Kowe crita kaya ngapa iki nek kalah ki sing arep diunggulke apane, sing arep dibanggakan apane cobalah. Nggih. Wis mundur ora crita. Nggih. Tak critake kae wong genah wong semene nonton kabeh kok dadak gawa tumbak. Bulan baleni wektu ngono kuwi jenenge. Kula beto gada. Wis ngerti. Tak dilat ndasmu lho. Nyuwun pangapunten, Mbah, nyuwun pangapunten. Aduh.
Aduh, Mbah. Iki ya tunggal dene. Buta wingi sore kok glelenge ra jamak-jamak. Maju. Anggepmu wong Ngastina iki kowe gereng do wedi wae. Ora ya tak omongi. Enten tiyang mabur ngambah dirgantara nyampluk bathuk kula nganti jengkelik. Siapa kowe? Ngerti ra siapa? Sinten, Mbah? Superman. Atunyo lho nek ngece bapakku kowe. Lah sinten? Kae Jaya Sumpena. Jaya Sumena menika Anake Gatotkaca. Kuwi wong pengpengan bapakne iki kok dolanane iki sirah. Nggih ketemu mungsuh sirah cekel untir kluthuk. Sirah cekel untir kluthuk modar. Ning bapakne mati ning perang Bratayuda. Sing kari urip anake kae putune Pandhawa, kae putune Werkudara. Lho piye? Mula kula perang kok kula antem ra apa-apa, kula cokot ra apa-apa. Bareng wonten kula diajar dheweke mabur nyamber ngiwa nyamber nengen, nyambluki sirah. Nek mboten sirah kula kinten wis gagar otak. Mula saiki kowe ra sangkoke anomong, ndasmu kuwi presakno. Eneng sing owah ora, ketoke saiki ora apa-apa ning 3 dina sabare kuwi. Terus nek kowe engko jejuluk Raden Hartanto Gatotkaca. Piye ayo? Terus njaluk lagu nang pementasan wayang, ayo. Nggih, nyuwun ngapunten. Jenenge kentir ora krasa kuwi. Nggih. Mundur. Nggih, istakaken dawuh. Nah, ngono mak yen itu. Waduh, cilaka iki. Entuk wong rada kaya pekok ngene iki cilaka. Piye karepmu arep ngomong apa? Makne. Heeh, kowe maju. Makne mbak aku mau nyanyi. Heeh. Terus Nemane wong nek nuwun. Nemane wong nek nuwun. Takon-takonan ora? Ra. Ada ngendelak. Ngendelak tonyo. Oh, diblonyo. Tonyo. Ni tonyo. Ora blonyo. Tonyo. Tonyo. Nak apa? Sing ora apa-apa Ana. Enak. Yes. Lek ditendang rai lho. Oh, tindaki lendang raine. Ni tendang. Oblong dasmu kowe ya. Kowe iku nek tuwa goblok to. Nah ini Paham wae wong cetha kok. tendang rai kula. Tanda banting. Dibantai. Banting. Nek tutup iki ngono. Kowe tak tonyo lho nek omong saru. Ontal. Baleni meneh. Ontal mencelat. Mencelat. Bablas tekan etong. Bablas tekan etong. Piye ta iki? Bablas tekan ngendi? Bablas tekan etong. Bablas tekan Vietcong. Bablas tekan etong. Ong piye? Oh alah Gusti, gong to. Bablas tekan etong. Muntut ya kan. Ayo golek. Lho kok oleh. Jare arep petek. Tendangan nek nyambekan. Teteng ora peteng. Oh, sesek to. Datang. Oh. Wah, itu. Wong tua petok muni ngono ta kowe? Ajar lho kowe. Anine ta idong. Anine ta idong. Aleman. Sing aleman ki sapa ora ana wong aleman kok aleman. Teman lain datang dari. Kembali lah jamak-jamak. Kenapa dia ngomong? Apa?
Amin irata mutar. Sapa sing mutar? Aku. Nek ning kowe tetu. Ngono anak tetu truk. Ngerti aku setruk ora? Mana? Setruk, setruk, metang setruk. Metang setruk. Setruk. Setruk apa setruk? Truk aku arep nenen ngombe metang setruk. Ora ngonek sampeyan setruk. Anggere ngrasani ewek jejeki raimu. Wah, nak tetok ya ala tetok. Kaya tak putih. Endah itu ning pahan. Utan. Ini mana ini ampane iki. Ayo iso genengan nang. Lamane ini. Atuh. Mutar we. Biar maju apa ora? Nek maju gek maju ora menjak-menjek. Ha. Maju ora kono maju mbangane golek tamu ora tau entuk-entuk. Maju kono. Napa isih payu, Mbah? Ayo isih kaya ayune kaya ngono kok. Maju kono. Ora ketang sedilo-sedilo ndang maju. Mengke ngentek-entekke wektu lakone dawa lho, Mbah. Kula nek lakone dawa niku trimo ora maju. Maju ya, Ming. Dinggo dolanan karo wong-wong ngesina, Mbah. Ya ora ketang sedelo, ya nggo perang mosok wis ditokke kok ora perang. Kula niku ora perang iso metu kok, Mbah. Goro, yakin lah wong wonge gampangan kok, Mbah, gampangan. Ya wis kana maju. Mungsuhe wong ngestina, Mbah. Wong ngestina. Pandhawa dudu. Pandhawa wis mati. Ya ampun kok ora nglayati to, Mbah. Kan aku PWPP. Apa PWPP? Penggemar wayang para Pandhawa. Aneh-aneh kowe. Ndang maju kana. Ya nek dioyak mandek Mbah bandeken. Lah saku aku wegal nek wis ngono kuwi. Wis gek menyang gek apa perlune. Minggir. Tuwekan rambut. Mundur. Ya ampun. Masalah. Lambe kok pasake kakus. Lek ndredek kuwi lho, Mbah. Kaya kloset. Lambe kok kaya kloset. Sapa sing ketok mesti mati dening aku, yakin mati lemes kowe. Mosok wayang gondrong. Lamun milenial. Milenial modern. Sapa kowe? Sapa? Kowe sapa? Tante ah. Mau. Sukino. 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 Anake Mimin. patutan karo Masenan iku. Metune kaya ngene iki ampun. Aku ya gumun papaku ora tau nilai aku lho papa. Sapa Mas? Jaya Sumena. Jaya Dimejo. Sumena. Sumpeno. Lah dadek siji persis beda. Negara ngestina tak dadek siji karo negara pringgondane sapa sing maju tak rawe-rawe rantas sak malang-malang tutup. Mas, Ngopo? rambutnya mbok dipotong. Ora risih wae. Ora. Kowe tak kandhani carane ngilangi rambut ning rasa nganggo dipotong. Carane piye? Urur-ururno gamping. Mengko iso ilang. Nggon aku tak ururi saben dina ilang kabeh lho, Mas. Ndelok apa piye? Tenan yakin aku ora goro. Rasa golek gol. Cukup diburu-buri. Ilang kabeh bersih. Tidak membekas.
Mundur Mas. Ana apa Dimas mundur? Sini mungsuhe ora wangun dadi mungsuh. Mae pikir aku tekan dindi Bagus. Wong kok gagahe kaya ngono ya ampun ya. Awake gedhe, tangane gedhe, sikile gedhe. Aku ora iso mbayangke ya ngono. Sopo kowe? Sukino. Sukino. Iya, kowe sapa? Jayasena. Ya ampun jenenge padha bapakku. Jeneng padha iki pirang-pirang. Mundur ora kowe? Ora gelem mundur, aku mundur nek karep wis kebak parkire aku mundur. Wong edan. Ora mundur, maju terus pantang mundur. Ana tembungan semangat pantang mundur. Aku mula ora bakal mundur. Ora gelem mundur tak undurke. Tak handrem. Bakal kowe iso mundur, yakin mbok tok surung kekuatanmu kaya apa jeneng tak ora iso mundur kejaba nek diolesi handbody kuwi iso mundur. Wah cangkep Napas buatan, Mbak. Napas buatan. Enak. Asu. Kain tiba ya matane. Ora ada wong tuane matamu. Siramu notok ning jodoh. Maju kon. Mbek aku angel banget. Sesek tenan. Pripun Mbak? Ambulan dasmu. Aku jujur. Aku digorong ndak mati nang kene. Ndak mati. Pring Gondani. Iki Ratu Pringgondani Prabu Siaji. Sapa ketok kelakon tinjung akhirat nyawamu bareng. Satrio gagah. Wah. Murup sak tebok dadane Sawa. Jaya Sumena dasar Purnyata. Kowe sapa? Prabu Siaji. Narendra Pringgondani. Ayo bedah negara Ngastina. Waton iso ngasorake putra Pringgondani Raden Gatotkaca. Piye? Raden Gatotkaca wong tua. Kowe cendhek marang. Wah, ayo patenono aku. Tusirna Margalayu potol dasu. Tobat Kakang Prabu. Lah
kok dadi mung semono kekuatan ngatasi musuh wayahe Raden Werkudara. Nganti minger pasuryanmu tekan mburi potol janggamu. Kowe tak wenehi utawa tak tetesi banyu penguripan daya kekuwataning Sri Tanjung. Waluya nirmala tumajati dadi pamulya Kakang Prabu Syaji. Nurwendra Jayasanga mlayu-mlayu ngaturaken kewiwasan Bibi. Jebul pinanggihipun Prabu Syaji menika boten saged dipun sangga enteng. Malah sajaipun kenging lara nanging boten saged tekaning pati. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Kadang-kadang kula sedaya sami kapracondhang melajar awit ajrih kaliyan pidhanipun Sang Prabu Syaji. Kula mboten majeng wonten ing pabaratan ingkang wigatos munjo atur ngesa paduka Kanjeng Bibi Utari. Mri Gusti Ayu kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika. Danurwendra Jayasanga. Yen mono pancen negara mesti ana ing tengahing bebaya ingkang kudu disirep. Mula aja wedi kangelan. Sira mlayu manyang marang pertapan Grojogan Sewu. Matura marang eyangmu Resi Jaladaraya. Resi Baladewa yen to ngestina dina samengko linuruk ladu batang pinurih dadi ajang rempon dening ratu ing Pringgondani. Upama ana pandangan saka eyangmu Grojogan Sewu blaka wae ya Danurwendra nyuwun pamit Kanjeng Bibi. Longlong driya mangu-mangu mangungkung kanduhan remang lereno tanpa kaning yen tuluso mangko sang Dyah Utama Nalendra Muda Setyaka. Iki kula wonten dawuh Panembahan.
pendak-pendak kowe tak takoni ilining Bengawan Ganggo. Nalika semono buket keket mongko akeh putunganing roda. Sempalaning kereta ing padha keli ana ing jroning Bengawan Ganggo kowe tau tate prasaja yen dhuwur katerak banjir raing banjir tumuli akeh wujuding kereta wujuding batang kuda ingkang keli ana ing Bengawan Ganggo. Ning pangrasaku kaya ora penak. Jane kowe ngapusi apa ora? Nggih, kula ujar lalamisan babakan menapa? Wah, Remban. Bratayuda wis dadi urung iki? Nun ngapunten. Bratayuda wis dadi burung. Mestinipun menawi Bratayuda menika dados kapireng saking mriki swaraning mriyem Kalantaka. Miwah mimis tuwin kumenclanging pedhang. Nyatanipun tasih sepa sepi sepen. Ateges Bratayuda dereng dados. Lah iya, nek urung dadi ora apa-apa, ngaku ya ming takon. Yen nganti kowe ngani ngapusi wakmu ing Grojogan Sewu aja takon dosa. Kowe ngerti watake wakmu Baladewa ingkang getapan. Aku nek wis nesu ora nyawang kuwi anak, ora nyawang kuwi sedulur. Inggih, nyatanipun mekaten kedadosanipun. Lah saya takoni. Saiki tak takoni kowe jujur. Inggih. Nalika aku lelenggan ana sak jabaning pertapan oleh kepining Bengawan Ganggo. Aku weruh ana cumplung pirang-pirang kang padha keli ning Bengawan Ganggo. Kowe tak takoni mbok menawa ana peperangan ning dhuwur nanging kowe prasaja. Yen to cumplung mau, cumplunge wong kang wis dipendhem tekaning mati katerak banjir gedhe, wekasan padha keli ana ing Bengawan Ganggo. Ngono to? Inggih. Nyatanipun mekaten kula mboten badhe wantun dura. Terus aku tak takon. Nalika semono aku tau weruh batang gajah keli diseret banter ing banyu. Wis saiki arep apus-apus apa? Nek Karang Pradesan mestine ora ana wong desa sing ngingu gajah. Yen ngingu kebo sapi, katrak banjir gedhe keli ana ing kali, aku percaya. Ning ora ana sing padha ngingu gajah. Nuwun sewu. Saderengipun nerjang desa banjir kala wau nerjang wana. Mongko wana menika papanipun gajah, sima lan sak piturutipun. Mbok menawi gajah menika mboten saged endo saking bebaya banjir ageng tumuli kentir wonten ing lepeng Ganggo menika wa. Kowe kaya bapakmu kowe. Pinter omong. Lho, mboten kula menika matur saestunipun. Iya, ora apa-apa. Kabeh omonganmu tak gugu. Kabeh omonganmu tak cekeli mergo petungane Baladewa, ya Balarama ya Jaladara. Kabeh sing ndok aturake marang aku kabeh mau tak catet. Ning ning atiku janji siji wayane sing mleset saka apa kang mbok aturake. Aku ora nyawang karo kowe. Aku ora sudi duwe anak sing gaweane ngapusi karo wong tuwa, mesti tak jejeki nganti sak modarmu wis Joko. Rikat lampahing rata tanpantara prapting syukur ing arga ram kang tumenga. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasaru sawanipun nggih Raden Danurwindo, sumamono Raden Jayasanga nyerpepeh madyaning pertapan Grojogan Sewu kagiat sang Resi Jaladara wau. Wonten dawuh wa apa kowe nglumpukke kanca-kancamu sak wetengening pertapan yen to dina iki kowe nglumpukke kancamu nang pertapan. Iya mboten. Lah iki sapa? Nadyan kula piyambak dereng mangertos. Menika sinten mugi katimbalana kemawon wong Remban. Cah nom. Cah bagus sapa?
Derajat-derajat ning pertapan Cemara Sewu ya Grojogan Sewu. Jenengmu sapa, Le? Nuwun sewu, Menemban. Menawi paduka dangu kaliyan kula menika pun Danur Wenda Eyang. Lho Gusik. Kowe nyebut jenengmu Danur Wenda kok kowe nyebut Eyang iki lara-larae piye? Lah sing mburi sapa? Namiku lho Jaya Sanga wa. Lho, sik ngarep nyebut Eyang kok sing mburi nyebut wa iki. Kowe sapa kowe kok nyebut aku Eyang kowe sapa? Iki nyuwun pangapunten. Nembe menika kula sak pejagong lan paduka Kanjeng Eyang jrenama boten mukal menawi paduka tambuh kaliyan ingkang abdi. Pun Danur Wenda Eyang. Lah iya. Kok sebutamu Eyang iki? Kula menika atmajanipun Raden Samba. Lho. Anake Samba? Inggih, Eyang. Lho, Samba kok anak gedhe semene? Lah nek Samba wis anak gedhe semene iki, bapakmu saiki wis kaya ngopo? Ya nyuwun pangapunten. Kanjeng Rama sampun boten wonten. Oh iya, Dik. Aku kelingan nalika perang Gojali Suta ning aku ora weruh le anak-anak. Samba mati disiki karo wong tuane ya ku Yai Prabu Ndarawati. Apa kowe diutus karo mbahmu sowan mrene? Nek kowe diutus karo mbahmu sowan mrene saiki aku tak takon mbahmu kanane kaya ngopo? Kowe setro gurung Kresna? Nyuwun pangapunten panjenengan menika dangu kok mboten sekeca. Nyuwun pangapunten. Sewu kalpatan diagung pangaksami kula menika menawi paduka dangu kaliyan kula lajeng Eyang Kresna menika sakmenika kados pundi kula mboten ngertos. Lho kok ora ngerti sebabe? Sebab Eyang Ndarawati sampun kondur wonten ing Kasedan Jati. Gusik, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Lah kok dadi ngandhake Nyai Kresna wis bali marang Kasedan Jati ki lara-larae piye? Inggih. Menika kasunyatan konduripun Eyang Kresna sareng kaliyan para Pandhawa. Lho, Pandhawa ya wis ora ana. Sampun Eyang. Wah, iblis ana. Setyaka Wonten dawuh apa? nang kono wae aja minggat. Inggih. Sing mburi mau jenenge sapa? Kula Jaya Sanga wa. Wong nyeluk aku wae kuwi anak sapa? Kula putranipun Kanjeng Rama Setyaki. Edan. Setyaki anake wis gedhe semono iki. Iya. Lah bapakmu piye? Wis koplak urung. Mergo bapakmu ki seneng gelut. Bapakmu sampe dina sirahe ditonyo diantemi karo wong manca negara, karo ratu-ratu Sabrang. Mesthine saiki umpama bapakmu tuwa ki wis koplak, radong, mung pendonang-pendonong. Nyuwun mapunten. Kanjeng Rama Setyaki ugi sampun seda. Lho. Setyaki wis mati. Sampun. Sampun sawetawis seda nalika wonten kraman. Bambang Haswatama manjing teling kedaton negari Ngastina. Badhe mejahi dhateng pun angger parikesit wekasan kadenangan tumunten lumajar kanthi tatu arang kranjang. Satama tatu arang kranjang mlayu saka negara Ngastina Sareng sedanipun Kanjeng Rama Setyaki. Setyaka! Setyaka! Wonten dawuh. Maju kene! Maju kene bangsat kowe! Saiki kowe arep bangga piye kowe? Saiki kowe arep nganggo pawadan apa? Arep nganggo dasar apa ngemu tansah ngapusi karo Jaladara? Inggih. Iki kula nyuwun pangapunten mung nyatanipun kula ugi mboten mangertos lamanipun dumados wonten ing Jawi wa. Kula namung matur menapa wontenipun. Nalika Satama tekan kene aku isih gawang-gawang Satama tatu arang kranjang arep tak takoni Satama kowe kena ngopo? Tumuli Satama tok keprok sirahe nganti tekaning pati iki mergane ming aja nganti Satama iki jujur karo aku. Ora ngono to? Ora ngono to? Iki piye? Wis saiki arep bangga piye? Eyang kula aturi emot meneng. Bayi ngerti apa? Kula aturi emut wa.
Setyaki bapakmu wedi karo aku. Kowe ngelek karo aku njaluk tak kepruk ndasmu piye? Inggih nyuwun pangapunten. Aku mengarep ujar-ujari menungso sing murang tata. Kali kanggo buket keket. Butek wernane abang nalika semana jebol pintremune Bratayuda wis dadi, Bratayuda wis rampung. Ning kowe pendhata takoni kowe gawe pawadan Bratayuda urung dadi, mergane Baladewa aja nganti munggah ana ing pabaratan. Ya ora. Ya ora. Inggih. Inggih. Inggih kula nyuwun pangapunten. Oh, piye? Kula nyuwun pangapunten. Pangapura piye? Kula lepat kula nyuwun pangapunten. Aku arep ngopeni menungso sing cangkeme kaya asu iki. Ranjingan menungso ratatanan nglimpekke karo Baladewa. Nglimpekke karo Resi Jaladara. Dianggep wis tuwek keklek kaya ngene iku ora wani maju ning peperangan. Coba aku eneng ora bakal Pandhawa menang mungsuh Yayi Prabu Duryudana Sakurawa. Mentul. Danur Wendo. Piye kula wonten jauh. Aja mbok elekke. Aja mbok elekke. Ngerti yo, eyangmu iki nek nesu yo kene iki. Inggih. Lah saiki aku tak takon karo kowe eneng apa? Nuwun sewu, sak mangke Bratayuda sampun purna. Ya, Pandhawa ngukup kemenangan. Namung Pandhawa ugi sampun mapan wonten ing tepet suci manjing wonten ing alam pamancat sareng kaliyan Kanjeng Eyang Indrawati. wah, Aku kancane sapa? Jayasanga. Aku kancane sapa? Aku tuwek dhewe. Aku kok ora bareng karo Pandhawa, ora mati bareng karo Yayi Prabu Ndrawati. Sampun menawi pendhan duka nangis menika watuk wong tuwa kuwi menika gawanipun namung watuk sesek kaliyan beser. tak tutuk ndasmu lho. Lu ngecek karo kowe. Mboten namung jatipun kados mekaten. Lah terus piye ning apa? Ngastina ketekan Parangmuka. Lho, Ngastina ketekan Parangmuka. Inggih, mongko Negari Ngastina badhe jumenengaken Nalendra enggal. Lho sapa? Ingkang wayah pun parikesit. Parikesit anak Abimanyu. Inggih, Patutan karo Kanjeng Eyang Utari. inggih mekaten. Namung dereng kemawon kelampah Negari Ngastina ketekan Parangmuka. Lho, Parangmuka saka endi? Saking negari Pringgondani atmajanipun Raden Brajamusti mudi tuwuh males lara wirang kaliyan wayahipun para Pandhawa. Krana mboten narimaken nalika semanten Raden Brajamusti pinejan dening Raden Gatotkaca. Namung kemawon para putra wayah Pandhawa mboten saged nranggulangi kridaning Prabu Wesiaji. Tumunten Kanjeng Eyang Utari nggih Kanjeng Bibi Utari dawuh kaliyan ingkang putra pun Danurwenta supados sowan Kanjeng Eyang Jaladara ing Grojogan Sewu. Perkawis pejahipun Prabu Wesiaji badhe pasrahaken dhateng Paduka Kanjeng Eyang Jaladara. Wah, gugu karepe Dewi Manusmani jajalanan. Sukertane pawone iblis anak. Lah kok dadi Wesiaji ning Ramanegara Ngastina. Wis jelek awang-glaring jagat sebareng. Do mindira, do nontono mbahmu nek perang kaya ngapa le? Iki nopo Pandura, Resi Jaladara, Pandhita Grojogan Sewaya. Ndi Wesiaji tanding karo aku? Soy eneng ratu gagak pideksa kucek wok simbar jojo sapa kowe? Takon karo aku Nalendra ing Pringgondani Prabu Wesiaji iki menungsane. Sapa kowe? Lek nomor ipatmu Gatena Gobokmu mbahne para putu-putu Pandhawa. Mbahne wong Ngastina, Pandhita ing Grojogan Sewu. Aku Resi Jaladara, Resi Jaladara tilas Nalendra Mandura Prabu Baladewa.
tangane. Arep wis tuwek keklek kembang brot jambuluwanen ning aku ora bakal wedi musuh sapa wong tuwek ora sampe melu-melu piye muni piye kowe muni piye wong tuwek ora kon melu-melu tuwek kaya ngene iki nyamplok raimu ora gerak serana tutang Resi Jalatara ayo oh makna sastra didamu kuat raji jaya kajene yo sayu to arep cekri mburi wasi Jalatara bakal mundur cecangka ora mesti mugro kurang gaman bedak yo mungsu aku katok kowe blesana wah modar kene aku kowe ngerti critane Baladewa di jaman nom biyen kowe ngerti critane Baladewa di jaman nom biyen aku jaman isih dadi ratu Mandura biyen sewengi iso mateni rajanya dapurmu iki cacahe 345 lah kok dadi kowe mengijen tanpa ruang iki wis suwe banget ora kramas getih menungso tak kandhani iki suwe banget ora kramas getih menungso wis siaji wae ana braja mesti kuat nadai nenggala meguru karo kowe 7 taun Utar pamer arep tuwek kaya ngene Mbak sapa iki kula Jayasanga lha kok nidil obat cara kuno diombe jamanku mbiyen majas samenika sampun boten po ya ngombe apa-apa Jer babah depani Bantala tanggap Sang Dewi Sri Tanjung maju ke Taman Nenggala tekaning mati maju ke Taman Nenggala tekaning mati Kakang mesti aji tak tetesi banyu penguripan nanging kowe aja maju dhisik tak rembuki sing apik-apik ya Kakang elingo Kakang mesti aji Sri Tanjung iya Kakang ngene ngopo yen to nganti kaya kene kahanane bebasan setahun ora bakal rampung pendak-pendak Kakang ditamani Nenggala tekaning mati banjur tak uripe ngono bola bali ora bakal ono apa ora oleh wigati lan pun golek cara liya carane piye aku bakal membo wadya Bala Ngastina luwe-luwe bisa membo wujuding wong Ngastina supaya ngrimuk marang pusaka Nenggala mongko yen pusaka Nenggala iso tak rebut iso nggo gawe pusaka yen lumrah sampeyan iso mateni Resi Jalatara walah kowe wong wedok ning pikiranmu ora kaya wong wedok liyane bener pancen kowe sing tak butuhke yen aku iso kenggonan Kyai Nenggala nek ming Resi Jalatara wis pira banggane dheweke bakal tekaning pati saka pusakane dhewe lenggaring prayoga Kakang aku tak salin wujud kaya wujuding wayah Pandhawa salah sijine ya sakarmu Kanjeng
Kanjeng Hyang Soe. Loh, iki sapa iki? Sapa kowe? Lha Paduka dereng ngertos dhateng kula. Kula menika kalebet wayah Paduka Kanjeng Hyang. Lho. Putu kuwi. Kula pun Jaya Sumena. Jaya Sumena? Iya. Jaya Sumena sapa? Kula wayahipun Kanjeng Hyang Yodipati. Lho. Putune Werkudara. Iya kasinggihan mekaten. Lah terus anak sapa? Kula putranipun Raden Gatotkaca. Walah dalahe putu-putune Kanca Jaya Sumena. Wah, mula sak brebet aku kelingan karo pasuryane anakku lanang Pringgondani. Lah kok ora geseh sarikmu karo gerangane? Ih, eneng apa? Mugi andados ing kawuningan saking katebian kula waspaosaken Kanjeng Hyang sajaipun mrekaos sangipun mengsah Prabu Wesiaji. Mboten ateges kula ngiyas dhateng jengandika Kanjeng Hyang. Nanging menapa wonten suka lelaning penggalih kajeng ingkang enem-enem kemawon ingkang tumandang. Nanging kegiatan menapa ing dipun ginakaken menawi Paduka Kanjeng Hyang kepareng maringi ngampil Kyai Nenggala Jaya Sumena badhe ngamuk wonten ing Mahabharatan. Sripala Dewa Narpati Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh, nyo, gage gawanen. Kowe wong sing ngerti karo wong tuwa. Meh entek napase jolo-jolo. Nek perkara kekuatan wae aku isih iso nandhingi karo Wesiaji, nanging perkara napas. Gandeng aku wis tuwa. Dene foto-foto Pandhawa sing ngerti kawan eyangmu ya mung aku. Iya. Gawanen ngamuk Bathara Wesiaji. Yo tambah begitu sing hati-hati Jaya Sumena. Sung pinter kowe. Pancen wasis, pancen pinter. Tobat iki lho Kakang pusaka Kyai Nenggala. Wis bisa enggak suwun saka astaning ya kuwi Sinuwun Prabu utawa Resi Jaladara. Ya, sabanjure gawanen Kakang gawanen. Ngamuk ana ing Mahabharatan. Ngamuk aja nganti pati-pati mendhonggonmu ngamuk yen to durung bedah negara Ngastina. Wah, dalayo Prabu Baladewa Resi Jaladara ti. Cipta datan Graita Sang Resi Jaladara nalika semanten jumeneng madyaning Mahabharatan kocap dupi mulat midhanget sumbaring Sang Wesiaji sigra maspaosaken lampahing nalindring Pringgondani Jala Kepati Sang Nata Prabu Baladewa ya Sang Jaladara mulat Sang Wesiaji wis ngasta Kyai Nenggala. Lho, waduh mati aku. Wah, jaya menungso rakatanan. Wah, mula wong tuwa dalah kok Kyai Nenggala direbut anyar iki mau ngaku putune Werkudara. Aku ya gampang percaya. Pusaka tawenekake lah kok para ana tanganing Prabu Wesiaji. Mati aku aduh kacamataku ya ora tak gawa. Wah, lah kok dadi lamur mripatku. Danurwendra Jaya Sanga.
Danurwendra. Iya kula wonten dawuh yang sing gedhe pangapuramu yen aku ora iso nggondani. Lho, sebabipun menapa Kanjeng Hyang? Ketitik kala wau kula waspaos saking tebian Kanjeng Hyang ketingalipun unggul mangsa Prabu Wesiaji. Iya. Ning ya salahe sing jeneng wong tuwa maju pengalaman pancen bener, ning sing enom luwih pinter. Mula pengalaman karo kepinteran ki kudu nyawiji. Yen ora kanane kaya sing tak lakoni iki ketitik. Tak kandhani ya. Inggih menapa? Kyai Nenggala direbut musuh. Lho, kok saged? Iso. Eneng sing ngadhep karo aku jenenge Jaya Sumena. Apa ana putu Pandhawa sing jenenge Jaya Sumena? Wonten. Soe. Menika nuwun sewu. Atmajanipun Raden Gatotkaca wayahipun Kanjeng Hyang Werkudara. Lho bener. Lah sebabipun menapa? Jaya Sumena njaluk pusaka Nenggala jarene nggo maju perang. Ning mbah apa sebabe? Apa pancen panjalmane mungsuh? Apa pancen wong sing madha rupa? Lah kok bareng aku arep maju ning Pambaratan iki Kyai Nenggala wis ana ning tangane Wesi Aji. Apa aku bakal mati saka tangane Wesi Aji nek aku ora nggawa Nenggala? Oh piye? Kok tak kandhani kok malah ao-ao. Jaya Sumena ndi menungsane? Putune Werkudara sing jeneng Jaya Sumena kon rene. Inggih, ngestakaken dawuh, ngestakaken. Jaya Sumena. Inggih, kowe Jaya Sumena. Kasinggihan Hyang. Lah padha ngono. Padha karo sing sowan aku. Kowe mau njaluk Nenggala? Mboten. Lho, lah sing ngadep aku iki kaya kowe. Nanging kabedhah dodo kula kapendhet manah kula mboten wantun dura. Kula malah mboten mangertos lampahan menika. Wah, cetha panjalmaning mungsuh. Sing memba Jaya Sumena ngrembug Kyai Nenggala. Danurwendra mati aku. Jaladara nek ora kanggonan Nenggala. Arep urip piye? Kuwi kekuatanku siji-sijine. Ya sakmenika ngaten kemawon. Saenipun peperangan dipun unduri. Sawetawis ngrempak wonten negari Ngastina. Kyai Jaya Sumena wonten dawuh. Betenging negara Ngastina ditutup. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kula kanthi manjing telenging kedaton mangke dipun rembak kaliyan Kanjeng Bibi Utari. Nenggala ora bali aku piye? Nenggala ora bali aku piye? Mangke badhe wonten caranipun kados pundi supados saged wangsul utawi kundur nasta paduka Kanjeng Hyang. Ning sakmenika dipun remaken penggalipun dipun remaken. Mangke dipun rembak mbok menawi putra wayah panjenengan wonten ingkang sagah ngrebat Nenggala. Ngono ya dalur itu. Inggih. Ya ayo lorong sawetara jroning praja. Monggo wis temata lahir lan batine diadoni meneh Prabu Wesi Aji. Monggo kula dherekaken Kanjeng Hyang. Lah kok